Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sore ini saya berada di Dusun Kloso Kerep, Desa Dengkol, Kecamatan Singosari, berkunjung ke kandangnya sinten ya? Pak Pandri. Pak Pandri, jenengan cacae? Kula ponakan, keponakan. Ponakan Pak Pandri. Sapi ini ageng-ageng ya Pak Pandri. Nggih, ageng-ageng damel burak niki. Oh niki damel burak. Nggih, damel burak. Lek ngeten iki napa Sumbawa ngeten? Nggih, Sumbawan. Lah niki Niki nggih Sumbawan sami mawon. pun manak ping pinten iki, Pak? Niki nggih manak ping 3. Ningali gelang. Sungune kok suwageng ngoten Nggih, nggih. sungune ageng ngene. Berarti niki tiga-tigae saged didamel. Saged didamel. Oh. Lah jenengan asmane sinten? Pak Mat Nuraji. Ah, Pak Mat Nuraji. Nggih. Pak, di mriki niku rata-rata tiang-tiang niku kok lek berangkat nyambut damel kok beto cikar ya, Pak? Nggih, mulai tebe. Oh, mulai Nggih, tebe tebe. mlaku tebine mlaku. Loh, Pak, lah ngoten niku lek sing damel cikar, damel kiambak napa pesene tiang-tiang? Kula sing damel. Loh, jenengan Pak? Nggih. Di pundi Pak bengkele? Kloso Kerep. Oh, Kloso Kerep. Kula sing damel. jenengan apa sih? Nggih, Berarti gadane tiang-tiang niku lho. Nggih, kula sing damel. Oh, Nggih, kula. di pundi Pak jenengan lek produksi cikare? Teng Kloso Kerep. Di pundi bengkile? Lah nggih kula ki ambek mriki Kloso Kerep. Mboten maksudnya ngene lek Lah kandang gawe. Gini ku Monggo Pak mriko Pak ningali Pak. Wah, ini habis dari kandang kita lihat produksinya nanti seperti apa. Teng cikar niku napa niku? Monggo niki nggih saged mungkin mriko. Nggih, cikar sing iki. Nah, niki. Mbah. Oh. Lan opo jenengan? Golek paten lho kepethuk aku. Oh, jere. Jawab apa? Jawab apa? Ngadai laptop. Jawab apa? Mbah sinten Mbah Piin, umur pinten Mbah Piin? Sekitar nggih 75-an. 75-an. Waduh seger waras jos kuat. Tani lombok lho. Nah, nanem napa, Mbah? Lombok. Oh, lombok. Nggih, nggih. Lho sekedap Mbah kula tak mriko. Oh. Iki Pak, cikare sing produksi sampean. Nggih, produksi kula niki. Nah, Pak, Nggih. lah kaya wong-wong kuwabe ku cikare kan mini kabeh sakmene-mene. Nggih. Iku rata-rata teko sampean. Nggih, diki kula. Kaya weke Nggih, Pak Rohmat. Pak Rohmat Dugi kula. Mbak Saleh iku. Nggih, niku nggih teken dugi kula. Cacak kula sing ngrehab. Oh, ngoten. Niku nggih sami man saged ngrehab mboten dagang. Oh, ngoten. Nah, lek sak menten iki regi pinten, Pak? Cikare ya Nggih. 10 juta. 10 niku kantun damel. Nggih, kene bondo pasangane mboten katut. Oh, nggih. Sapi pasang. Oh, sapi Nggih. kali pasangan Nggih. mboten katut. Lek Nggih. sapi sak pasangane katut Nggih. regane ya mulah. Nggih. Oh, sedoso Pak niki. Dosor nggih. gini. Bane anyar. Nggih, ngeten iki bekas bani trek. Oh, ngeten iki bane Nggih, trek bani bekas. trek kok Oh. bekas. Nah, niki sing dados, lah sing dereng dados, Pak. Di pundi? Ah niku sik dereng dicat niku. Ah, monggo ningali, Pak. Lek sing Namine setengah cikar krebet jadi. niki namine. Napa Pak kok diarani Lah, cikar krebet? tinggalane londo singen iki. Damel ngemo tebu di Nggih, krebet. singen. Oh, Tinggalane Pak londo niki. Nggih, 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 nggih. Krebet singen. Oh. Ini namine cikar krebet. Makanya disebut cikar krebet Nggih. soalnya gawe ngangkut tebu. Nggih, singen di pabrik krebet niku damele singen. Pak, napa oleh cikar krebet niki kok rata-rata alit? Tuh, asline nggih ageng asline niki direhab, Pak. Oh, digawe Niki gampang. asale mboten enten pemotan sakniki direhab. Oleh singan sing damel Nek ngomong kadang botol. kula niku wonten ageng enten ageng. Oh. Lek sing ageng niku namine Nggih sami mawon nggih nggih cikar krebet. Nggih sami mawon. Wis niki dijiliaken gono pemotan. Oh, ngono ta ceritane. Lah niki cikar dokol ngene Nah, niki. Pak, lah niki sing kalih sinten? Nggih kadang kula. Sinten sing damel? Nggih kula. Loh, jenengan nggih ngeten ah. Jenengan nggih mlaku ta? Lho mboten ndamel ngrehab cikar Mboten. niki lho Mas Ide. Singkal niki lho Oh gadah. niki gadane Pak Pandri. Oh, sing damel nggih Niki Pak kula Pandri mboten niku Pak wau. Pandri. Ah, lek niki dereng dados, Pak. Nggih jarang dicet. Oh, tapi pun ready nggih, pun Nggih siap. niki rudokol ning ali. Loh, napa? Rudone kol. Oh, alit. Nggih ali tan mal begini kol. Kajenge napa ni? Waru.
Waru gunung napa waru doyong? Warung nggih waru tegilan niku lho. Oh, sing lurus Nggih lurus niku niku. lho warung niku. Lah lek niku bahane napa? Kayu napa? Nggih Waru campur, sedaya. campur. Oh. Enten sono campur kayune. Campur-campur campur sari. Lah ngoten niku tetep 10 napa Nggih mboten? mboten sampe lek niki separuh harga. Lho, napa kok? Lah anyene niku dikarep pabrik niki dikarep bangunan, maksudnya ngoten lho. Oh. Niki bangunan lek kene iki. Niku berarti kualitas bahane benten. Nggih benten ado niku asli dikarep pabrik tinggalane londo singen. Oh, kayune khusus. Lek kayu mau nomor loro campur sari lek kayu. Oh, tapi isore niku sing ngalarang. oh, anu Isorane. niki damel Niki- sasis-sasise niku apa? Nggih lek niki lak teleru jokol sapek niku niki. Heeh, El Sape. Nggih niki nggih damelane tiyang Jawa niki. Lek niku truk. Lha niku nggih anu nek kok diesel yo. Oh, kadang niku. Nggih. Lah niku Eh? napa niki, Pak? Napa iki? Kandang. Kandang. Kandang isi Kandang sinten? sapi. Kandangin jenengan. Nggih nggih kadang. Isi napa, Pak? Nggih isi sapi bareng jero. Saged ningali ya, Pak. Nggih. Oh. Nggih sapi bareng jero. Monggo, Pak. Monggo Eh? ditingali, Pak, sapine. Sapi ya. Nggih. Nggih. Ono Nah, wonge. ini kita akhirnya nunut parkir, akhirnya nemu model. Lah mulai paten Bang. Beli kok belum buka ini. Oke. Nah ini gudang sapinya Pak Mat nggih. Pak Ahmad. Mat Nuraji. Pak Mat Nuraji kalau di Dengkol Rohmat. Nggih. Mat Nuraji. Oh. Oh, ya ada mama di dalam. Ini yuk, oh, anu minum masih minum. Oh, ngasih minum. Kalau ngeten iki mlebet jenis napa? Ini sumbawan. Sumbawan. Oh, sanes simental nggih sanes. Naik sapi macam betul ngeten sumbawan. Oh, Sumbawa. Iki lek damel tandang gawe enak napa, Nggih, Pak? nggih, kenging mawon dari kula mboten nate ngajari Oh. lembu. Sumbawa niku terus paling enak, Pak. Nggih, nggih. Lek niki gondol niki napa? Nggih. Nggih, jadi nggih. Sami, sumbawa. Sumbawan. Oh. Nah, lek sing mbeng alit yo. Niku anakane kiam Nggih, berapa? lah tumbasan niku. Oh, nembe. Tumbasan dan nggih me pendak mawon. Regi pinten, Pak? Lagi 9.000 nggih. Oh, lah lek ngeten iki lek disade regi pinten? Nggih sik ngamuten 20. Niki. Nggih. Oh, lek sing niki. Kami mawon. Oh, sami nggih. Mawon, nggih. Pak, umpama nggih, ngeten iki lek didamel narik cikar sing enak niki napa sing niki? Kayak niki. Oh, koyoke nggih, Nggih. koyoke niku. Nggih. Terus lek sungune ceper niku damel narik cikar, damel tanah gawe. gepeng, nggih. Oh. Penak. Bu, jenengan niki wau lan apa? Ngombeni. Jawab apa? Ngombeni niki ya, Bu. Joting. Ngombeni niki. Polar Bu niki. Mboten dedek. Oh, dedek. Oh. Biasanya campur polar gitu. Mboten tau mulan sapi kula. Oh. Nggih. Nah, Mak, Nggih. ngeten niki damen pados dik pundi, Pak? Sabin. Kan lek ningali saniki kan ketiga Nggih. pewet apa? Boten panen iki. Di Sabin. Mboten panen iki Kakku. Mboten panen iki, Mboten Kakku. kantuk toyo. Mboten kantuk toyo Sabin mriki. Mboten ki ngantuk yo. Nggih, mboten enten toyo Loh, gagal. Pak mriki irigasine kalian nampes sami. Nggih, apa? sami nampai. Terus tunggal jalure. Oh, dadi ndek nampes sing disingkal Nggih, tiang-tiang jalure niku. terus tunggal, jalure Oh. anu jame. Tapi sing nampes panen. Nggih panen salong kirangan nek napis mek gedhi sawahe. Ombok Oh. biaran mriki. Oh, biaran mriki. Nggih, biaran dengkol. Dadi niki gabuk perkara kirang. Toyo. Kirang Duh, duh, toyo. duh, duh. Akhire direpon. Jadi iki mboten panen iki, kirang toyo. Niki gadane sinten wae. Nek anu gadan tiang iki wau. Oh, sak boro yo. Oh, burung ngerit. Nggih boro geblok niku wong Oh. sakti dekane iki. Oh, wis diluroni sak oleh ta, Pak ya. Nggih. Terus ngasak oleh damene. Nggih, anu nggih dipendet tiange gabahe. Oh, gabahe iki. Nggih, wong anu petang gangsi juane warta biasa kan. Padahal pirang kedok niku, Pak. Itu nggih seprapat itu sama Seberapa hektar? Nggih, seprapat. Me angsal petang grangsi. Wingi kirangan nih kalau kali wingi niku, wingi kirangan Aduh. ten ngono lho. Lah orang balik, Pak Itu niku. nggih bangkrut. Waduh, duh, duh, duh. Bangkrut jalong nggih mboten panen Jawa mriki jalong. Oh, oke. Nah, ini sahabat Kanyawara kalau pesen cikar itu langsung aja ke Pak Ahmad. Nomor Nggih. HP ini pinten, Pak? Mboten duwe HP lho. Oh, berarti lek sampean jawab putu kula ya. Jadi lek umpami penonton iki sahabat Nggih. Kanyawara badhe tanglet niku langsung mawon kula Nggih, sanjangi nggih. teng Ploso Kerep. Nggih, kula sampean jawab putu kula kayak kena. Ploso Kerep niki RT pinten? RT 6.
RW itu. nah, Dusun Ploso Kerep, Nggih. Desa Dengkol. Nggih. Kalau mau pesen cikar ke Nggih, Pak beliaunya. Racis. Nggih. Matur nuwun, Pak Ahmad. Sami-sami. Nah, demikian sahabat Kanyawara Nggih. video kali ini bersama Pak Ahmad dan Ibu Bu Tarni, Ahmad, Bu Tarni. pengrajin cikar dan Nggih. juga punya sapi. Nggih, Saya Dek. akhiri Allahumma fiq ila wa muthoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.